Ila tala jagat dewa Bathara Remban sewu-sewu kaluputanipun ingkang putra pun Destarastra dinten sakmenika kula nyuwun agunging samudra pangaksami awit krana kathahing kewajiban negari Ngastina ngantos kula subi ngantos kula kalimput bilih kula atur nawala dumateng ngarsa jengandika wa penemban Bisma ngetal kandha ya mono diagiatur kelawan pun wa ngetal kandha nggih kulup ngaki Prabu inggih estunipun kula menika namung badhe matur awit kula sampun matah atmaja pambayuning Ngastina pun Kurupati. Oh ya. Ya pancen kepara nyata merga pun wing ngetal kandha. Sakliyane pun arep ananjihke apa kang dadi wigatine dening Kaki Prabu Mboyongi piswanipun wing ngetal kandha pun uga arep nanjihke. Merga kabar sing wis sumebar warata sing wis ndak tampa kulup Kaki Prabu Destarastra ngangkat Kurupati minangka dadi Prabu Anom Kadipaten Guru Ngastina. Apa pancen kuwi bener nggih? Sewu-sewu kaluputanipun ingkang putra Wenemban inggih pancen kepara saestu mekaten. Sartanipun kula menika atur nawala dumateng ngarsa jengandika woh penemban Bisma ngetal kandha menika kula namung badhe nyuwun supados anekseni anggen anak kula pun Kurupati jumeneng minangka adipati wonten negari Ngastina menika. Bela dalah Kaki Prabu ih wonten balan mengko dhisik kok kula Kaki Prabu rataren lawan pun wing ngetal kandha merga duk nalika semono negara Ngastina iki ndarbèking para Pandhawa sebab duk nalika semono Prabu Pandhu sadurunge tilar donya sadurunge seda masrahake negara Ngastina iki kalawan Pandhawa. Inggih nanging kula nuwun sewu Yayi Prabu duk nalika semanten matur kalian kula titip negari Ngastina Kakang Adipati benjang menawi sampun lengser keprabon kula sertanipun kula menika sampun seda kula menika sampun boten mengku negari Ngastina. Negari Ngastina menika kula pasrahaken dumateng Paduka Kakang Adipati Destarastra nanging kula suwun benjang menawi anak kula para Pandhawa sampun dungkap dewasa kula suwun supados negari Ngastina menika kakunduraken dipun wangsulaken dumateng anak-anak kula pun para Pandhawa ning kok teka malah kula Kaki Prabu jumenengake Kurupati minangka adipati ning negara Ngastina. Inggih awit kula menika nampi kabar apa nggih para Pandhawa sampun kobong wonten ing bale Sigala-gala duk nalika semanten. Lho mengko dhisik kabar kuwi saka sapa? Inggih saking Patih Ngastina Pundarya Suman. Wela dalah Suman wonten timbalan penemban. Apa bener Pandhawa wis kobong ana ing bale Sigala-gala? Inggih kepareng kula badhe matur ya duk nalika semanten Pandhawa mapan nalika mapan wonten ing bale Sigala-gala wonten ing kitha Pramanakati Pandhawa menika enem cacahipun Pandhawa gangsal kaliyan Dewi Kunthi mapan wonten ing bale Sigala-gala. Ya dumadakan kok mboten mangertosaken paraning dumadi wonten geni wonten hakning kengobong bale Sigala-gala menika. Kok kowe iso mesthekake nek Pandhawa tekaning pati inggih awit
kula menika nelsih wonten ing Bale Sigala-gala kula manggi wujudipun rongkongan cacahipun 6. Mila saking menika kula saged amestani bilih Pandhawa menika sampun sirna margalayu sampun gugur wonten ing Bale Sigala-gala kobaring hakni duk nalika semanten menika menemban kowe iki wong ora ngerti apa-apa senengane kok waton ngomong sak gelemmu dhewe inggih awet kula piyambak ingkang nyumurupi kula ingkang manggihi wujudipun rongkongan menungsa cacahipun 6 apa ya wis genah kuwi rongkonganing putu-putuku Pandhawa inggih mbok bilih mawon nganten wong cacahipun menika 6 setunggal Dewi Kunti wong mugi wonten rongkongan ingkang ageng menika kula saged mestani menika rongkonganipun Bratasena lajeng 3 rongkongan menika wonten rongkonganipun Permadi kalian Pinten lan Tangsen menika Kangge Prabu wonten timbalan diglecah dhisik kanthi Permati aja waton gebyah uyah nampa cerita yen to durung mangerteni sartane urung isa nampa urung midhanget kabar sing saknyatane inggih kersanipun sak menika badhe kados pundi mek miturut pemanggihipun wing ngetal kandha Pandhawa digoleki merga aku duk nalika semono uga krungu sabdane Prabu Pandhu Sawarga Pandhawa uga wenang ngehaki utawa Pandhawa uga duweni wewenang mapan ning Negara Ngastina ora ketang mung sak sigar semangka mula prayogane papan dununge Pandhawa digoleki Pandhawa mapane ana ngendi ditimbali ana negara Ngastina supaya nampa wujuding negara Ngastina peranganing negara Ngastina ora ketang sesigar semangka ngger kulup kaki Prabu Destarastra sidhem jroning pasewakan awadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu nenging sing duka ceta berbudi mandana raras sekebyar katari goleng kono to wau didemadaning kawontenane Garing Astina awit samya midhangetaken ingkang dados sabdanipun Brahmana Ngetal Kandha kocape mangke ingkang geger Jawi sak jawining pasewakan Negari Ngastina dak ngarsa tangkeping mriku paseban bono amuk apa to kang dadi darunane ora ana macana putri gajeng medun saka penawing Jawi amung sawanipun satura gagah pituran nggih risang Raden Bratasena atmajanipun Sawarga Prabu Pandhu Dewanata ngagelah ngregancang madaning pasewakan Negari Ngastina karya kagiat kang samya mulat
mendak alun tata trapsilanira Ngecamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pronto yen ngandika magawe pronto dari wonten paling adhawu Kakang Adipati Gusik urung rampung nggonku nampa sabda tama saka Wabis mengetal kandha lah kok dadi para kawula geger bareng ndak midhangetake ana kaya barang sing tiba makjlok nganti gawe horeg kedaton ngesina ning bareng barang kuwi mau nyedhaki karo aku kok kababar gondo arum ijane apa mongko tangane ndemok tanganku yen tak rasake kok iki kaya satriya gagah pideksa iki apa Gendari inggih menika pun putra Paduka piyambak anakku sapa Dursasana apa piye sanes Dursasana ki awake gedhe ning ora kenceng kaya otote sing ndemok tanganku mau Dursasana arep awake gagah gedhe ning nglombior gajih tok iki sapa Gendari inggih menika atmajanipun Sawarga Prabu Pandu anake Pandu sapa rumangsaku anake Pandu sing duweni awak otote kenceng gedhe dhuwur kuwi ming Bratasena ya nadyan to aku ora iso weruh nadyan to aku ora iso ndelok ning aku iso ngraita apa iki Bratasena inggih kasinggihan mekaten Kakang Adipati Sumanmo nendi Sumanmo ndi Sengkuni mau nendi wonten mriki ayo endi jaremu Pandhawa wis mati inggih iki Bratasena sing sowan mrene Bratasena nadyan to jajal aku iso weruh karo kowe ngger wah aku kepengin tok gendong cahedan kowe Sengkuni inggih lah wong nyatane ya aku nemu rongkongan nemu ya mosok ya udu rongkongane Pandhawa iki dadi Bratasena rene senengane iki mula aja sak ngebyah ya aja sok waton muni nggih Kang senengane kok ora dipercaya wong kula aturipun mbagaken dumateng pun Bratasena Kakang Adipati ya tunggu Kang Prayoga anak anungane ndita bocah mursid iso mikul dhundhem jur karo wong tuwa aja mung kandhek ing pangucap kababaro dadi pakarti Bratasena Wijasena sapisawanmu ning negara Ngastina wah edan gawe kaget penggalipun wa padha raharja sak praptamu Bratasena wah
suaramu nggoreke jagat sing nang kedaton negara Ngastina geter kabeh wela dalah yo Restora bapakku mbageke arwaku selamat aku ning Praja Ngastina dina iki ora liwat aku ngaturake basaku katura yo kowe ngaturake bekti kelawan punwa ing Ngastina ora liwat pengestune wong tuwa Tampanana yo Restora bapakku tak gegem dadekake jimat prayoga nonggir kaya wis ora kurang prayoga Bisma kakekku aku ngaturake sembah iya Bratasena ndak tampa rat pangestunipun yang Tampanana nggih iya tak gegem dadekake jimat prayoga nunggonira lungguh kaya wis ora kurang kepenak Bratasena slamet to kowe nggonmu sowan ana ing Praja Ngastina. Wah. Bratasena bocah sing paling tak tresnani, muridku siswaku sing paling tak sayangi. Durna bapakku selamat aku. Aku ngaturake basaku katura. Kowe ngaturake bekti kelawan bapakmu ora lewat pengestune wong tua Tampanana ya ngger Bratasena ya nang ya tak gegem dadake jimat Kurupati kakangku aku ngaturake basaku katura Dimas Bratasena ya ngaturake bekti kelawan pun kakang dak tampa pengestunipun kakang Tampanana yayi ya tak gegem dadake jimat Gendari buku aku ngaturake sembah Bratasena tak tampa pengestuku Tampanana. Iya, tak gegem dadekake jimat. Jar kowe ora dibakekke dhewe. Monggo aja sok seneng duweni pakarti yang tidak baik. Akhirnya ngono kuwi karo Bratasena ora dibakekke. Ora dibakekke dhewe mergo ora ngerti karo kahanane sampean. Ora dibakekke ora patheken. Penting mukti ning negara Ngastina wis ora masalah. Bratasena Destarata bapakku piye? Wah, gawe kaget. Sowanmu nang negara Ngastina merga pun wong nampa awakmu ing negara Ngastina wis nampa kabar yen to Pandhawa wis tekaning pati. Duk nalika mapan ning bale sigala-gala ning kitha Pramanakati. Sing ngomong sapa jejegane cangkeme. Pripun Mate? Ndrodhok Kang. Salah sapa ngomong nek Pandhawa wis ora ana. Mbah aja sak waton mulane iki. Wah, aku dhewe ya ora mathuk karo sing sampeyan aturke iki. Ora mungkin Pandhawa najan to ming bocah lolo, najan to dianggep bocah loro saudan telu saurupan, kok ning ditresnani karo para Jawata. Wis manut wis Kang. Manut penting kowe sehat wis ora masalah. Wah, nyatane aku isih urip. Mergo nalika kobaring bale sigala-gala. Aku lan kadang kulan kundi babu. Tak gawa lunga aku nyolot saka geni saka hakne sing murup kobar ning bali sigala-gala. Wah. Ora ngira nek to anake Pandulima cacahe isih urip. Ya pancen kepara nyata. Bratasena, Destarata bapakku piye? Gawe kaget awakmu ing Ngastina sowanmu ki janjane ana apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katura. Ya tak tampa rat pangestuku Tampanana kang angka 2. Sowanku iki ora diutus dening sapa-sapa, merga sowanku iki nanjihake. Nanjihake babakan apa? Nanjihake babakan negara Ngastina kuwi ndarbeng sapa? Kula aturi paringa dawuh. Critakno negara Ngastina iki dipasrahake kelawan sapa lan sejatine sapa sing andarbeni. Bratasena piye?
Duk nalika semana bapakmu Suwarga Yayi Prabu Pandhudewanata pesen kelawan punwamu ing Ngastina kepiye Kakang Adiwati kula titip para Pandhawa sekalian kula titip negari Ngastina kula masrahaken dumateng panjenengan ingkang ngregem satanipun ingkang mengku negari Ngastina nanging kula nyuwun besok menawi anak-anak kula para Pandhawa sampun dungkap dewasa anak-anak kula para Pandhawa wenang ngregem negari Ngastina sartanipun menang ngehaki sartanipun andarbeni kagungan negari Ngastina menika ngono pesene bapakmu saiki kepiye aduh nger sewu-sewu kaluputane womu Destarata njaluk ngapura mergo negara Ngastina wis ndak pasrahake marang kadangmu ya kuwi Si Kurupati sing wis ndak wisuda dadi pangeran pati ana ing negara Ngastina. Wah, Nalendra Wolawali ora iso gegem sing dadi ngendikane Pandhu bapakku. Aduh, ya mergo aku krungu ature cangkeme Suman kuwi mau. Apa? Mboten napa-napa. Lara atine ya syukur saka awakmu dhewe kaya. Nggih, Kak. Pun mboten masalah. Kula disengit teng negara Ngastina mboten masalah. Kula ora dianggep ora patheken. Wis, men. Nek dadi sampean muring-muring, ah muring-muring ya men. Sak gelemku kok sampean iki karepe arep ngopo. Mula sing gedhe pangapuramu ya nggir. Pandhawa wis ora duweni wenang ngregem sartane mapon ing negara Ngastina. Moko dhisik aku kaelingan sing dadi ngendikane Pandhu bapakku. Nadan to amung saksi garing semangka para Pandhawa wenang mapon ing negara Ngastina. Ning mengko dhisik Pandhawa bisa urip ayem nanging ora mapon ing negara Ngastina. Banjur mapane ana ngendi? Kusik. Saiki ndak menehi liru. Lirune apa? Ya kuwi wujuding papan sing gedene tanpa beda kaya dene jembare negara Ngastina. Jembare uga jembar padha kaya negara Ngastina. Nanging ora padha jembare karo negara Ngastina. Kula malah mumet to sing ngendikane Adipati Destarata. Wis menengo. Tak paido malah kowe meneng. Nggih, nggih. Kuwi mapane ngendi? Ora liya kejaba ya kuwi amung Wanamarta utawa alas Ngendraprasta. Wah. Mapane kepiye? Njur aku kudu kepiye? Aku ora mapan ning negara Ngastina. Apa aku kon kudu mapan ning tengah alas? Musik. Wanamarta kuwi babatana. Nek wis rampung mbok babati, iso tok nggo mukti kowe sak kadang Ger Bratasena. Cumangga anggro sesumbar Pawalindo bumi gonjeng. Nek cetha kaya ngono sing dadi dawuhmu, ya aku nampa yen to Pandhawa wis ora kena sartane wis ora duweni wewenang mapan ning negara Ngastina merga negara Ngastina wis dipasrahake Kakang Kurupati nangka dadi pangeran pati. Wah, Bratasena sakadang Pandhawa ikhlas ora mapan ning negara Ngastina ora dadi ngopo. Aku ikhlas Destarata bapakku. Yo ning kowe saguh to mbabati alas Wanamarta. Ora saguh sebabe apa? Saisaku aku njaluk pamit budal dina iki. Mengko dhisik
nggonmu budal kowe mbutuhke sak biyantu apa? Kowe mbutuhke wadyabala pira sing ewangi karo nggonmu mbabat Monomarta? Ora sak butuh wadyabala. Tak lakonane dhewe. Wah, ning aku njaluk karo Destarata bapakku. Nggonku mbabat alas sak budale aku saka negara Ngastina dina iki. Aku njaluk Destarata bapakku aja ndahar, aja sari, aja nendra. Tak jaluk manekung puja. Ana kersaning tat kamurwing tat muga-muga anggonku babat Wonomarta isa kasembatan. Saltane isa kalih sing sambikala. Wah, wis ngono wae sing dadi penjalukku. Ya. Penjalukmu ndak pinangkani. Pun wong ora bakal nendra sartane ora bakal ndahar yen turung rampung kewajibanmu mbabat Wonomarta Ngger Werkudara. Wah, wis aku njaluk pamit. Aku njaluk pamit mangkat budal dina iki. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bisma kakekku aku njaluk pamit. Ya, Werkudara sing ati-ati. Sing prayitna Surtiti ngati-ati. Ya. Durna bapakku aku njaluk pamit. Werkudara. Ngati-ati. Oh, merga Wonomarta kuwi alas sing gawat kliwat wingit kepati gong liwang-liwung satu mara satu mati jalma mara keplayu. Yo. Nek ora ngati-ati tenan mbok mengko malah fatal kedadeane. Fatal iki apa? Sampeyan ora mudeng kaya. Kowe iki basane pendhitang saka 5. Gendari buku aku njaluk pamit. Sing prayitna ngati-ati Ngger Bratasena. Wah, wis aku njaluk pamit. Ning luwih dhisik ae yo ndak kanthi kembul bujana madang perkara keri. Sing wigati rampung luwih dhisik kewajibanku. Nggonku babat Wonomarta Destarata bapakku. Sing ati-ati Ngger Werkudara. Dan Bratasena iki aku mbok junjung iki arep mbok kapake. Wah, Destarata bapakku. Aku kawit cilik ora ana sing ngomong. Mergo pancen aku bocah lolo, aku ora iso dimong dening bapakku Pandhu. Ora ana liya sing ngomong amung kowe Destarata bapakku. Kula aku uga ngaturake panuwun kelawan kowe. Lan sawangen jagatku iki doyong apa jejeg. Yen to jagatku iki doyong, ateges aku bakal gugur nggonku babat Wonomarta. Nanging yen to mbok sawang jagatku iki katon jejeg, wah berarti bakal kasembatan aku entuk wujuding Wonomarta. Bela dalah Ngger Bratasena. Nadyan to bapakmu, nadyan to awakmu ing Ngastina ora iso weruh sartane ora iso nyumurupi kahanan. Nanging aku ndraita ndak sawang jagatmu katon jejeg Ngger. Wah, jaluk pamit Destarata bapakku.
Gendari wonten dawuh Kakang Adipati ngono kuwi lho. Duwe anak ki sing kaya ngono kuwi. Pandhu kae anak-anak 5 ning iso merantasi gawe. Lah kowe anak-anak 100 kok goblok kabeh. Wah edan. Kurupati wonten timbalan. Dadi bocah ki sing ngono kuwi. Dadi satru ki sing kaya Bratasena kuwi mau. Iki. Suman yo ngono. Olehmu ngemong. Anakku Kurawa ki aja mung sak geleme dhewe. Aja pating selangkrah ora karu-karuan. Aja mbok ajari tumindak sing werna-werna. Modar ora kowe. Dipaido karo Sunan Mati Destarasna. Nggih ngestaken dawuh Kakang Adipati. Anak-anak 100 kok ora ana siji wae sing migunani. Medan Dursasana kaya ngono. Awake gedhe angger perang ming joget-joget bengok-bengok wah bareng tekan titi wansine ming glethak semaput. Nggih. Durmagati kaya ngono. Lah nggih. Durmagati niku awake gedhe ning nek takon nek omongan nendi lek? Ha ora sida berwibawa. Suarane cilik. Nggih. Mula kowe kudu setiti ngati-ati. Janji ki sak budale Bratasena kowe ngawe Kurawa ning nganti kawanguran dening Prabu Destarasna aja takon dosa. Tak cethel kelungguhanmu minangka patih. Inggih ngestaken dawuh. Kuwi. Pilih ora nganggo seban jaba apa pilih sampean ora sida dadi patih? Mbon mboten sah. Mboten sah ngangge paseban jaba mawon, mboten masalah. Mboten ngangge seban jaba ning mengke langsung budalan. Padha wae kowe menungso ora tatanan. Inggih. Kula namung gegojekan. Gendari wonten timbalan. Gandeng kowe wis purna kewajiban kaprajanan negara Ngastina dina iki. Mrotogake kanthenan pun Kakang, gandengen pun Kakang ana ing Manjing Kembul Bujana. Bareng para sata Kurawa inggih ngestaken dawuh Gurwati wonten timbalan. Budal kang padha seba jroning Sunedya Kundra ngedaton Manjing ana ing Kembul Pambujanan. Ngestaken dawuh wa penemban Bisma Ketal Kondo piye nggih kula pun Kaki Prabu monggo kula kandhi manjing wonten ing mriku Kembul Bujana kelawan ingkang putra ya ayo ndak derekake wis purna gatining penanggilan arsa sanggata kundul kedaton jeluk saking dampar kabeh gambaran gading kadharaken sangkiring purban jadi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngampil parang kebabun kawis tinggal saking manturut tindaknya Sang Srinata candrane kadya gagak lumbungan. Kaget kowe kabeh tak aweh. Mesti kemawon kaget paman Paduka medal saking kedaton negaring Astina ngawe sangyaning para putra serta Kurawa wonten ing alun-alun negaring Astina wonten wigatos menapa ingkang putra ing Banjar Jungut pun Dursasana wareng sumadung dawuh paman damel kaget cuwanten gangipun awit sanipun cahe sanget ngantos gal palum ingkang wonten ing mriki menika ngedel-ngedel. Iya. Wigatosipun punapa kepalek kula jumadhuk paman patih Harya Singguni. Iya paman paring putra pun Kartomarma cumadhung dawuh. Paring putra pun Satama paring cumadhung dawuh. Oh watak watu. Aman. Nan. Kanon to. Apa? Ingkang putra pun Cici Citraksa cucu madung dadawo kula sikra cancet talimanda cancet cincing kuwi ya kepaduka ngawe ingkang putra pun Citraksa cumadung dawuh paman kan kan paman piye nyadung dawuh bo aku piye gua kepiye
Yakin ya? Ki sinuwun. Kowe iki omong apa? Enten pangandikan apa? Dawuh napa sekengkeng sinuwun? Ngerti ya? Napa niku? Kok sik tak omong, nyela-nyela wae. Oh. Omong wae senane ora. Nggih, Man, pun ngendika. Dina iki Bratasena diutus supaya babat Awanamarta. Salajengipun supaya wuranggane Bratasena anggone babat Awanamarta aku kinen mbebeda kelawan Bratasena nanging anggonku bakal mbebeda karo Bratasena iki ora diwenangake sartane ora dikeparengake dening Sinuwun Destarastra. Mula sing prayit aja nganti kawanguran dening sapa wae. Kejaba mung awake dhewe. Man, kepiye Dur? Nuwun sewu. La taala. Pandhawa niku mun ping pinten mawon kedarang-darang uripe. Kok kowe omong ngono? Kula tak takon Pandhawa niku mun ping pinten mawon Pandhawa niku sengsara uripe. Ngosek to iki mau merga Bratasena ki nanjihke negara Ngastina iki ndarbek sapa? Lah kula piyambak ngertos. Nek negara Ngastina niku jan-janipun darbaipun para Pandhawa, kagunganipun sawarga Sinuwun Prabu Pandhudewanata. Mula kula nuwun sewu nek Bratasena kok nanjihke babagan negara Ngastina niki kagungane sinten? Wah, kula nggih piyambak ngakoni, kula piyambak ngrumaosi nek kula niki mung nunut ngiyop kamukten merga duk nalika semanten Rama Prabu Destarastra menika namung dipun titipi sekedhap kemawon. Benjang menawi Pandhawa sampun gedhe, sampun ndungkap dewasa negari Ngastina kakunduraken wonten ngersanipun para Pandhawa. Betul. Betul itu. Lah kok saniki Bratasena ajeng mukti ngawi bawa mongko kula wau niku nggih melu pacewakan. Iya. Kula wau nggih nglungokke lembuke. Bratasena lebdi pacelahi negara Ngastina cecigal cemangka niku ucule Begawan Bisma. Gus Eyang Bisma. Eyang Bisma ngetal kandha ning kalih Rama Prabu Destarastra. Bratasena anu melga negara Ngastina niku pun didadekke Kakang Kulupati ingkang sampun dipun jumenengaken minangka pengelan padi. Palipaksa Pandhawa kedah ikhlas mboten saged nampi wujudipun negari Ngastina. Mila lajeng dipun pacelahi ingkang winatan Wanamarta. Wis kowe sing baku gelem ora? Kurawa 100 dina iki kudu budal, ora sah kakean ceramah. Kowe bocah-bocah aku sing didhawuhi ngemong karo Kurawa. Mbasan dimong ora ngerti lelabuhan direwangi aku nganti dipaidu, nganti aku dipaeka. Aku dierang-erang neng kedaton Ngastina. Lah cokol niku lampun lejiko sampean. Sampean dhewe sing ngatulke malang Rama Prabu Destarastra. Nek Pandhawa pun tekaning pati. Lah leres niku. Mila nek ndharatur kula pun mboten sah bebeda kalih Bratasena. Bratasena niku aja kok mungsuh Kurawa 100. Wah. Pandhawa mapan teng bale sigala-gala men boten kobong kok man. Wah, lah kok sampean ajeng ngaten. Lah kok sampean utusan kula kalih para sata Kurawa supados mbeda kalih Bratasena. Walah dalah. Napa mboten naminipun cepak wurunge paman? Wis ora sah kakean ceramah. Satama wonten timbalan. Budal teng ngaraning para wadyabala. Sata Kurawa diketapake tumuju ning Wanamarta mbeda kelawan Bratasena. Nek ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal paselan paman.
bubar baris wis marata gage budalna dina iki para wadyabala lho maksana magita kita
Jaya Manggahan guru sesumbar molin bumi konceng kumal wodo kuntur ketok lumembak banyuku mambang ngaglah gergancang yayah lintang Bima Sekti hanu waktu tu ing noko lah menika warnane anenggat majeri Sang Prabu Pandu kekasih Sang Raden Bratasena nalika semanten jumeneng nganti kaya tugu Sinungkarta tugu papan ingkang mapanggon Sinungkarta rinengga rengga lah menika to Sang Wijasena ya Sang Bratasena nalika semanten nampi dawuhipun ingkang wa ing Astina Sang Nata Prabu Dastra kinarya babat Wanamarta watak mantuning Sang Bima nalika semanten ora duweni watak mundur saka geguntur mendha saka mangrerempa sigra cancut taliwonda cancut arane cecincing taliwonda cecawet ning setake sabuk bandangi mate kaji Bandung Bondowoso wungkal bener tilaranipun ingkang paman saturing mandya jajah anenggih Raden Gandamana nalika semanten dupi wis winatek aji Bandung Bondowoso suku tengen den balangake kebat kaya kilat kesek pindha radit saben suku dawah wonten ing Bantala jemblong sak sumur-sumur kedheping netra wis prapteng tepining Wanamarta anenggih wana gawat kliwat wingit kepadi satu mara satu mati jalma mara keplayu aja toko wujuding jamak lumrahing manungsa nadyanta jawata wae ora wani mudhun majaring Wanamarta panandhening mangke Sang Bratasena wis prapteng tepining Wanamarta nadyaning Wancirina katon ing Wanciratri awit saka petenging Wanamarta tan sambung sinambung mewah keteling ron-ronan ingkang amayungi Wanamarta parandhening mangke Sang Werkudara Datanana ingkang gumana musik kejawi amung
dawuhipun ingkang wa ing Astina mila sigra amiwiti babat kocapa nalika semana Sang Bratasena amiwiti babat anggempur wujuding Monomarta satemah ketingal bubras langkrah candhane
Anoman Pracandra Seta cecak rawon kapimento Senggana Danu Prawata Wahidan jroning aku ngupadi kadangku tunggal bayu jarene jenenge Bratasena ciri getheke gagah pideksa mongko yo nganggo kuku Pancanaka padha aku lho wis lah kok aku tekan dhuwuring Wonomarta kok kayana satriya gagah pideksa sing obrak-abrik Wonomarta ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya weh lah dalah mbok menawa kae bisa dadi srana aku nakoni nang endi kadangku tunggal bayu Raden mandheg Raden tak jajale miwiti babat Wonomarta nggon gundrung wit-wit gedhe watu-watu gedhe oke sato kewan sing mlayu wah mergo keweden nggon-nggonane omahe tak obrak-abrik tak rusaki kabeh tak singgirke kabeh wah lah kok dadi kianeng munyuk putih kancane do mlayu kok iki ora mlayu dhewe wah nek pancen Wisatata jalma sapa jenengmu Raden pun tepangaken kula pun Senggana iki kowe ngopo malah tenguk-tenguk eneng kono kowe malah kepenak turu eneng kono minggiro mongko mundhak kowe tekaning pati aja dadi ganggu gawe aja mepalangi nggonku babat Wonomarta Raden Bratasena wah kowe kok ngerti karo aku inggih Raden kula nyuwun pangapunten menawi kula saged mlajar tartentu kula sampun mlajar kawit kula wau lire apa kowe omong kaya ngono aduh Raden kula nyuwun pangapunten kula nuwun sewu paduka dawuh kalian kula supados kula mlajar menawi saged kula sampun mlajar kala wau sebab kula menika mboten saged jumangkah tegese piye suku kula kiwa lan tengen menika lumpuh awit kula menika kethek cacat suku kiwa lan tengen kula lumpuh mila Raden menawi jengandika dawuh kelawan kula menawi kula kedah melajar saking telenging Wonomarta kula mboten saged njur karepmu kepiye apa perlu tak junjung supaya kowe pindah nggon saka Wonomarta iki mergo kancamu kabeh wis padha mlayu melajar keweden inggih Raden sakmenika kula nyuwun tulung kemawon dumateng panjenengan Raden Bratasena Lilanana sukolan penggalih paduka tetulung lawan kula Raden wah tak junjung sing menengo wae tak junjung kowe tak pindah panggonmu
arep tak junjung tak pindah nggonmu. Arep tak gendong kok malah pamer guna kanuragan. Guna kanuragan menapa Raden? Kula menika mboten gadhahi kasekten menapa-menapa. Ora sah Guru. Kok dikira aku ora iso ngerteni kadigdayanmu. Wah, kowe arep tak junjung kok kowe malah ngumbar guru kasantikan. Apa dikira ning kethek putih sing didaya mung kowe? Wah, aku yo duwe kadang wujute munyuk putih kaya kowe. Kadangku tunggal bayu jenenge Anoman digdayane ngluwi saka kadigdayanmu kemaret. Aduh, adikku Di Bratasena. Wela dalah kok aku malah tok anteme to. Ngapusi. Wah, jare sikilmu lumpuh. Lah kowe malah tangi ngrangkul aku. Tepang kowe ora kok kowe ngrangkul aku. Kowe ngupadi kadangmu tunggal bayu sing jenenge Anoman. Yo. Nganti tekan kapan aku ora iso mangerteni. Kapan aku iso ketemu karo kadangku tunggal bayu ya kuwi si Anoman. Iki aku Anoman. Mencla-mencli. Mau jare Senggono jenenge Anoman kuwi akeh. Ya Anoman, ya Senggono, ya Mayangkara, ya Marudi. Kuwi akeh jenenge, luwih akeh meneh. Wah, ora sudi. Mikira ora idep karo kowe. Mikira aja dadi pepalangku, kowe kethek ngapusi, kethek ora wali. Ora kok ngapusi, Di. Iki lho nek kowe goleki karo kadang tunggal bayu. Mergo aku didhawuhi dening Wang Pikulun Bathara Bayu supaya ngupadi kadangku tunggal bayu. Ya kuwi paranganing Pandhawa Raden Bratasena. Wah, ra idep. Wis mikira aja dadi pepalange Bratasena kowe babat ana mata. Ditulungi kok malah sok kaya ngono kuwi senengane ora. Wah jan elah dalah Di Bratasena. Wah aku wis iso kepethuk karo kowe ya. Tak awat-awati nadyan to kowe ora gelem. Ngaku aku kakangmu tak uyake mandeka Bratasena. Sik to. Kowe kok ngrusaki apa-apa ning alas utawa ning Wonomarta iki? Kudu kowe ora dadak ngerti wigatine ngopo aku dangkel wit-witan dangkeli watu. Aku ngrusak Wonomarta, aku mbabadi Wonomarta. Lire piye, Di? Wah, kethek edan. Pikir. Lho. Aku mau ngarep ngerti kok kowe ngrusaki Wonomarta. Kudu urusanmu, kudu perkaramu. Iki perkarane Bratasena karo kadang-kadangmu. Wis to. Wis. Nek kowe gelem manut karo aku tak omongi. Ora arep manut. Lho. Bocah kok ngeyel timen to iki. Wonomarta ki alas sing gawat kliwat wingit kepati. Satu mara satu mati. Jalma mara keplayu. Nadyan to dewa wae ora wani medhun ning iki. Ning wana iki. Lah kok kowe wis satira lumrah, kowe iki ibarate mung wong loro sak udon telu sak urupan. Lah kok kowe wani mbabati alas Wonomarta iki rasa cangkeman. Lho. Aku ngelikke karo kowe. Mula Bratasena kowe bali yo mek manuta karo aku. Nek kowe isih pengin slamet
kowe isih ngeman karo nyawamu, kowe baliya kowe baliya. Wah, raidep Wigato. Aja dadi pepalange Bratasena. Wis dadi tekadku aku arep bukti sak kadang Pandhawa ning nek kowe ngrusak utawa kowe mbabat Wonomarta kowe bakal ora prayoga dadiane cangkeman. Dewa Bathara wah ya cetha kae kadangku tunggal bayuke Bratasena Wijasena aja mlayu tak awat-awati saka keduan mengko nek ana apa-apa aku sing jampange karo lakumu Bratasena. Kuto Pandhawa tata kati Wisraya Indriyak Sasara Maruta Pawana Bawana Margana Samirana lan Warayang wisikan magulingan 5 ladalah waladalah layak kahanan Wonomarta geger ora karo-karuan akeh sanjaning para sata kewan padha mlayu merga keweden waladalah lah kok jebul ana satriya gagah pideksa pawakane ngobrak-abrik Wonomarta ngamuk punggung Sratamta Nirbaya waladalah Raden gelem mandheng apa ora kowe Raden. Tetek nyokong nyaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati raja kang ngabala ratu laputamane katon wah edan gendandapan aku ora nganggo ansang-ansang lah kok tumuli sak geleme dhewe ya titenana kowe rimah-rimah legane atiku iki sapa Nabuta Greneng Dewi waladalah Raden kowe sapa kok teka ngobrak-abrik kowe ngamuk ana ing Wonomarta takon karo aku Bratasena kowe sapa takon karo aku sing tunggu alas kene sing mapan ana ing alas kene aku Jimdam Darat kowe bangsaning Jim ya dasar kara nyata wah mula tak sawang cat katon cat ora minggir aja dadi pepalange lakuku nggonku babat Wonomarta Raden omong ondong barat sampean kenging kula elekke apa ora? Keneng tak elekke apa ora? Kudu urusanmu. Wah, sing baku aku kelakon babat Wonomarta. Waladalah keparat. Urungna wae tekadmu aja mbok bacutke anggonmu babat Wonomarta. Ning nganti mbok bacutke, aku sing ora nrimake. Ora nrimake arep apa? Wah, aja takon dosa giaglak limpahmu ayo maju jangkah ra bakal tinggal loncat Jimdam Darat
Aduh. Yo, oh, oi, oi. Oi, cara, kom, oh hey. Oi, cara leha. Ayo, hai. Oh hey. Dikira aku ora iso ngembari kadigdayanmu ya. Gigit siung mengapit mbuh dadimu keparat. Ayo, amuk Suramrata Jayawala. Ayo. Wah, menungsa ora tatanan. Munyuk putih sapa? Takon ora aku kadange Bratasena. Aku Anoman, ya senggono. Wis apa jam jam darat. Ayo, kowe aja ngewangi karo Bratasena. Kowe bali sumingira Bratasena mungsuhku. Aja takon dosane kowe ora gelem minggat. Tak giaglak limbahku nyogaglaken dhewe. Oh. Oh, edan. Oh.
Dur. Wah, keparat. Wani ngobrak-abrik. Telenge ngono Marta. Kowe sing ngewangi. Sapa kowe? Aku Anoman Yusenggono. Ayo Bratasena tak bandane tak aturake marang Sinuwun Prabu Yudhistira. Ayo langkawana batange Anoman mati kowe. Ayo tibakno pecah dadamu. Hei. Ah, hei. Oh. Ah. Hei. Oh. Ah. Oh. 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 Woi, jan. Oh, ha. Wetan menungso ora tatanan. Sapa kowe munyuk mutih? Ambune. Menungso ora tatanan ngentun sak geleme dhewe. Ayo maju kene legane atiku. Ayo amuk Suramrata Jayamrata kowe sing ngganggu kelawan adiku Bratasena. Ya Bratasena wis keladokan iki kurang keduga. Ngrusak wana marta papaning bangsaning jim. Aku ora nrimake. Ora trima karep ngopo? Cokot mati dari aku. Woi jana. Woi. Ayo amuk Suramrata Jayamrata. Kurang piye? Kurang percaya kepiyen aku kadangmu tunggal bayu. Ora idep. Bakune aku mbabat alas wana marta. Wis wani ngrebut mungsuhe Bratasena. Di Barat. Sak temene pun Kakang iki pancen kepara nyata kadangmu tunggal bayu. Ora idep. Ora gagas. Kowe mung Anoman palsu. Kowe Anoman kawi. Kawi iki apa? Iki aja dadi paling akuku. Kowe isih ora gelem nampa pasuwitanku. Wah, sudi. Wong aku mbadutke anggonku babat ana marta. Timen ke pakanane apa wajan wis ora. Ya wis ora apa-apa Bratasena nek kowe ora gelem ngaku kadangku tunggal bayu. Ya wis ora dadi ngopo pun Kakang ikhlas lahir batin. Muga-muga kelakon sartane bisa kalis ing sambi kala nggonmu mbabat Monomarta. Tak jampangi saka kadohan di. Mawut ora karo-karuan. Para bangsaning jim ana ing wana marta. Wah, edan. Wala dalah Raden ngeyel timen kowe. Dikon bali ora gelem bali wani ngrusak papaning bangsaning jim bangsaning Badu Barat. Kowe tak tampani tak tamakake wujuding Jala Sutra tampar ngencana rat nglumbruk tanpa daya takon dosa tak bondo tak aturake marang Sinuwun Prabu Yudhistira kowe keparat.
Kundri babu iki lakon apa? Lah kok dadi ki ana pepeteng sing sumanding sing tumanduk ning awake Bratasena. Wah, Puntadewa. Kundri babu abiyasa. Aku wis ora kuat, Wah, edan aku mati ning Wonomarta. Modar kowe Raden. Walah dalah. Hei. Mati dening aku kowe. Ayo ora iso apa-apa. Wah, iki sapa no swara? Aku Patih Sapu Jagat. Ayo. Mergo kowe wis keladuk wani kurang keduga tak bondo tak aturake Sunan Prabu Yudhistira.